apik lho. Oh, lah iya. Tur. Wah. Ngapunten lho, Pak. Ya apa? Ampun jenengan anggap bojo. Aku iso suwe banget ora ketemu karo Tessa ya. Iya. Tessa Kaunang. Siap, siaga. Apa ini? Yo nyanyi to, Nduk. Habis requestnya dan juga ada gelo juga dari Pak Harno. Larang. Bungon. Oke. Gelo. Ayo. Saiki duet ya. Pak Harno juragannya dari Halo Pak Harta. Ketua Koperasi. Ketua Koperasi. Libra, Pondok Pesantren, Kalimantan Selatan, juragannya Silo Parkisan. Sawer Pak, sawer Pak. Sawer Pak. Gelo. Mau mbok kon ngemis. Ora kok cair ora. Oh no, ya ora apa-apa. Bukas ya. Padha wae beres. Tak transfer dhewe Tas, tenang ya Tas. Tenane. Tenan lah, kok masalah Pak. Aku njenengan jajakne mie ayam wis seneng pol. Iya soalnya langka aku jajak. Iya. Ya aku wong elek wong apa piye rumah sakit. Ngopo we? Ora percaya to? Mie ayamnya luar kota. Ala cingkis iki kan. Oke tak jajake ra ngetok-ngetok kowe iki tak jajake apa? Apa we? Kowe pengen mantan seminggu dijajakne Pak Catur. Apa? Bandara itu. Dan bandara aku karo rasane aku mlebu mlipir metu menang. Jelas. Lah ngopo? Nah, jajan mah rugi ro kadah. Masa? Nah, Pak Catur iki. alah dulur kuwi apa aku. Titenono lho. Oh, nek ra bakoh melu kono kuwi masuk angin, kudu kelaparan ngelak dehidrasi modal. Dadi kudu kuwi awake kudu bakoh. Kudune kowe iki anu nulat mas. Bos. Oh iya. Alah, kudu duit garang bos. Lah kayak oke men yo klek. Apa nih request sing oke? Katur Bapak Catur Nugroho. Bagong, kantor sapa, Gong? Kalian Mas Bagong, mesti karo rutuk. Keparenga kula nyuwun langgam merengu, langgam sisi deman pun bawani saking Pandemen. Pandemen Pak Budiono Jogja. Oh, Pak Budiono tasih enggak? Tasih nggih? Monggo lajeng mawon tindak panggung. Monggo Budiono. Monggo Pak. Monggo, Pak. 200.000. Yo, wis. Ono Mas entuk sampe iki, Bang. Berkahi Pak. Ya, iki masuk kas iki, Bang. Yo padha kasih. Kasih Pak. Kasih Bang. Ayo ngono katur Bapak Catur kali Mas Bagong lho. Monggo Pak. Katuran bawa. Bapak Budiono. Monggo, Bapak. Kersa mboten? Kersa mboten Bapak. Oh, mboten. Matur nuwun Pak Budiono. Lagune apa? Sasi deman dibawani. Iki sik. Gelone kok. Lho Manut. iki sik no disawer ya. Ndang, bawa. Lah wong sing nampa duit lho ngono. Balik nopo? Ora iso. Ayo bawa, jane Tessa aku kangen suarane Tessa. Wiwitane anderek sang beke Si kondang nyarke nabi yo apik. Kok sindah yo iso. Dake yo lumayan. Murah sih sana. ayo priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Suwantene Bagong sae napa sae, Pak? Sae napa sae? La ilaha. arti pendem ya. Dalan. Oh iya, saking kamu. Ayo bawa ya. Sampai ini pasar. Kok iso? Bagong jang bawa, Gong. Pasarean Ndak kok. Bandara. Yo, Ayo Tes arek ya, Tes. Sithik-sithik Sidanan. Leganono kan. Ini iki oleh keselaku. Kowe mau Lah sing nampa dhuwit kok ngono. Yo nek dikeki. kowe nek menang ae kowe debok ngono lek keselaku. Bojomu kaya yo ora mbok kayani ngono kaya yo. Jare nek
menangi kaya debok. Bojoku tak meneng ya Mas ben kaya debok. Iya aku. Suarane ya elok lho saya. Nuwe watuk lho, Pak. Waduh, ora apa. Tambane napa, Pak? Tambane duit sini. Oh tak keroki. Tak keroki. Tak bunyu. Bagong iki sajake haus tenan. Ayo tes ndang Bang tes. Aja di rumah wae. Meneng asik kok. Selendang kuning kang saking Oper Sumantri. aku ndelok wajah baboke geli lho, Pak. Swara kurang permono terus wasis ngungkro Boleh rasa jentan-jentik ini apa? Ora iki cepeten nek di. Capate. Lah. Kayak bacetok lho. Kayak bangkong. Rongrong marang bendara Sandya ayu pijer ngincangake alis Tak kira mah. Yo. terus no sasi deman monggo nyambetake sih gile mau sore lah Yo buka celuk nduk desa. Masuk terus. luwih becik dawuhipun Pak Budiono saking Ngayogyakarta. Sopo sing rakna karo Pak Budi? sapa Jeneng Budi ETK idokna kabeh. lha ring Pelajaran TK lho, ini Budi, ini Bapak Budi, Ini Ibu Budi, ini Ibu Budi. Kaya pitik ae. Terus ke ayo. dagelan 20 yuta kok ira-iraan lem-liman. Iki lawas iki kok kraton iki mbiyen. Ayo nang. Apa Buwono. Ayo antep gaduh semua biar dia. Lewat Lewat kini.
rek ana yang panjang kaya ngene Ya, terima kasih. Ya. Langsung sambung Mbak Leni. Leni Dan temonjol apa Mbak Eka. Ayo gendek Leni.